Ibu Sukesi Rahayu. Kowe tak kepruk lho karo bojone Diar lali kowe. Aku anggere di kerubung sinden ayu-ayune karo bojo gampang lali ya lho. Ibu Sukesi Rahayu. Monggo Bu Kesi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bu Kesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki Cahya Kuntadi. Niki jenengan pikantuk mandat saking para panitia ingkang dipun pandegani dening bendahara kita Bapak Suwardi supaya ngaturake Sri Huning. Nah niku. Inggih. Mangaturake komplit wiwit saka bawa sak langgame pisan ngoten. Mangga diaturake Asmarandana Sri Huning. Mangga. Putri Kang Sulestyen warani No. Sri Huning Mustika Tuban Nano. Labuh tresno prapteng layan. Sekedhap menika wonten ingkang kepareng paring wara-wara kagem ingkang kagungan kendaraan utawi mobil Avanza putih kanthi plat nomor K1226 apa IA apa iki? IA. Oh jojok nek anu Mbak Kiki. Lah kuwi Avanzamu Mbak. Kon mindah sapa ngono? Ayo, supaya geser. Nggih, mergo wonten ingkang badhe miyos. Ayo. Wah Mbak, sapa ngono Mbak? Aja sampean sapa ngono. Nggih, sinten ngoten. Larsa apa sapa ngono sing pindah. Ayo nggih. Iki caksi lover ado saka Padi. Mula plate kadeke. Ayo. Wis piye carane ngono golek Pak Rohadi? Ampun jenengan ngudan-udan ning kono malah dikeroyok wong pirang-pirang kok. Ayo ngono kuwi. Heeh. Ya Bu Kesi. Nano Babila Wirat Maya lalo Rangira Sri Huning gugur mongko musti kaneng matur nuwun, monggo sak langgamipun Bu Kesi. Ya. Sri Huning Mustika Tuban labuh tresno tuwen sadaya
Oh. Lanjut serampat Mas. Ngormati Mbah Waloyo. Ya, kan jumeneng nggih. Monggo Mbak olahraga iki Mbak. Alon-alon Mbak. Nadyan Piyayi Jogja ning joget cara Tulungagung tetep luwes. Tepuk tangan untuk Mbah Waloyo, elok tenan iki. Niki jagani jenengan lek kapan-kapan kula jak teng Jawa Timur iki wajib ngoten niku marai nggih. Alah wong kula niku waton obah mau. Menyatane obah bisa gawe bungah lho, Mbah. Nggih, matur nuwun. Bisa gawe bungah insyaallah dadi berkah tumrape Piyayi Kali Pancur. Amin, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kaulit sengan kasarasan tuwin karahayan mugi tansah winantu ing kula panjenengan sami katitik wonten ing kalodhangan menika panjenengan kula sami tansah keparampinan nggih wonten ing papan menika kanthi kebaing kabingan. Iki cethora lek ngomong iki. Jenengane arepe ndagel apa arepe genduren kok ngoten niku? Kalih ngabulke. Matur nuwun kula nuwun Mbak Cange. Nggih. Wah jan arang-arang kepenuk, kepethuk dadi nggih. Piyayi sepuh niku napa lek ngendikan iki gampang klera-kleru ngoten to, Mbah? Mboten mung cok ngendika, ngopo-ngopo ki cok kleru padha mawon. Contone kleru piye pamane? Lah kleru nganggo sandal kiwa ya dienggo tengen dienggo kiwa kira kleru ngoten lho. Lek pamane bar tanggapan kondur ngoten mung dalem sok kleru mboten? Wah, mboten kuwi tetep mboten. Anane ming kuwi kok. Kula mboten ming dhewe Mbak Cange. Nen? Kalih anak kula. Sinten? Ah niku loro niku anak kula kabeh. Oh, nggih. Oh, niki putrane jenengan. Nggih. Lah putra-putrine do ayu-ayu ngoten jenengan kok beda? Ya lengku ngijapi mbok wis meteng 3 sasi mbiyen. Ning ra nggih tetep anak kula. Oh, nggih. Lah nek meteng ra 9 sasi to. Nggih. Lah isih 6 sasi ora lumayan sampean ku aneh. Engkari teruske berarti ngoten niku. Nggih, dilahirke 3 sasi ya ndras tok. Bersih desa wonten laladan Kali Pancur menggawe jenengan pripun Mbah Waloyo? Alhamdulillah pinaringan jawahne mugi-mugi jawahne jawah barokah. Amin. Ingkang kantu-antu Piyayi kathah sesuk panene saya melimpah penunggu ragat bocah sekolah nganti tekan kuliah nganti tekan omah-omah. Amin. Ngoten. Upami napa niku wonten jawah niku memper amargi mriki sampun kondang kaloka wonten sendang yang naminipun napa Pak? Sendang Wali nggih. Oh nggih. Mboten napa-napa jawah niku jawah barokah kula matur ngaten menika. Timbangane nggen kula niku tenan arang-arang udan, mau sing golek banyu sing jenenge nggen kula ra Gunung Kidul. Nggih. Niku nek ngangsu niku 4 kilo. Golek banyu niku. Nggih, mikul angger 2 meter leren tak ombe, angger 2 meter leren tak ombe tekan omah entek.
Nggih. Wah, niki nyuwun pamunten Piyayi sinden-sindene Waranggana ya jos-jos mengkono bukasi. Wah, matur sembah nuwun banget. Kula niku jane ngadepi ngeten iki ndredeg-ndredeg gemeter lho Mbok Cange kalih piyayi-piyayi ngeten iki. Piyayi pakar kabeh, ke anak kula niku isane gur ngenten iki to. Piye? Lah niku nek cobi jenengan, nek kula dekne siji ngoten pripun? Anak saged nderek jenengan kula. Kene sing rada kandel. Kene maju kene. Teh kaya amplope rada kandel jenengan niku. Tegese sik rada gedhe. Anu tatin kene ngadeg kene Rahayu kene. Nggih. Kene ngadeg kene. Niku ingkang sepuh ingkang pundi putra kekalih niku? Nek sing tuwa niku sing mentelung etan tunggale nggih jadah niku. Wah mboten enten nom tuwa niki ming laire keri karo dhisik. Oh, ngaten. Lah iya kuwi. Nggih. Nggih, mike. Oh. Oh iya. Cek. Pripun, Pak? Wah iya Kok ngene. dadi aku sing diundang dhisik maksudnya piye? Lho, engko nek tak undang keri kuwi ya ngresula dari anakku pilih kasih. Lah kok nek pilih kasih ya berarti loro-lorone diundang kabeh no. Niki anak kula niku anak angkat jane. Oh, putra Andanu. Nggih, ning ya karo anak angkat kula ya gemati. Ora senggo-senggone niku anak angkat. Pokoke turu we tak openi, mboten kok tegese anggere kemule rada munggah no tak duke. Loh. Napa mboten kualek niku? Lho, Kudune lek medhun diunggahke. lho, rak ngeten iki rak rada munggah. Iki ketok tak duke. Anggere rada kemudunen tak unggahke kok kene ketok gergeten kemule tak lempit ngoten. Ayo man ketok kabeh lho, Pak. Ane rak ya aman nggih. Iki ngesuk kang dalu Mbak Limbo Mbak Cange. Nggih, Mbak Tati. Kepanggih malih kalih jenengan. Alhamdulillah. Mboten kepanggih nggih, sami sehat nggih. Sehat, seger waras nggih. Seger waras nek. Jenengan nggih malah saya lari, saya kondang awake saya gedhi. Niki mboten gedhe nih biasane niku cilik niki temen jenengan gedhe dhewe ya. Iya Pak ya. Iya, Mbuh. Lha karo bapake ora kompak iki piye? Iya ta. Lah ngene to. Sampeyan iki mangkate sak omah kok ya bareng tekan kene ora kompak. Lah nek sing sejak niki terus kula ya ora tau sampean jak ming pisan kepethuk-ethuk kok sampean. Niki Nggih. anak kula ya loro. Oh. Kene gek ngadeg kene. Pisan wae. Pisan. Kok ndak ora uman wektu malah ndarani kepiye. Mik mundi? Kuwi. Heeh. Wis mendah kaya apa mareme bapake duwe Wah. putra putri kaya ngono ayu-ayu kabeh, Sik Pak, aku kudu pinter-pinter salim sik kabeh. karo ini bedo iki. Aku mangkat karo bapak ning sik mbayari iki soalnya ya. Oh iya. Iya bener. Bapakmu ku ya melu aku kok kuwi. Oh, iya melu to, Pak? Melu. Bola tunggalane. Pati uripku ki nang kono. Melu kene to, Pak? Ning sik sembodo anake. Lha napa? Lek anake kula job tanggal 10 ning Kali Pancur siap, tenang kabeh lek bapake kula Piye? nyuwun DP-ne 2.000. Ngene kok diomongke. Ya yo soalnya bapak niku nggih nganu kok sakniki ajeng damel pendopo ya, Pak. Wah, Alhamdulillah. tenan. Gen kula niku hasil maringi jenengan niku. Nggih. Niku tak nggo tambah omah gawe joglo, Nah. ya tak ukir cagake, mongko ukire iki anggere esuk ki malih. Malih pripun? Lapangan rayap kan malih anggere esuk. Tak kira canggih po piye jebul Oh. pangan rayap. Kula niku nggih bangun omah gedhe. Nggih. Nggih pundi-pundi tak bangun terus saking dana turah niki nggon kamar mandi we tak pasangi CCTV. Wah, iya. Elok. Engko- Kon kamar mandi. Heeh. Ben piye? Lah engko nek ana wong nyolong sabun men ketok to. Masa nyolong kok sabun? Bang. Iki mesti modusnya bapak ini dipasangi CCTV. CCTV nang kamar mandi kuwi, engko nek sing mlebu wiyaga-wiyaga kuwi CCTV tak pateni clek. Oh. Nek angger kowe karo iki mlebu no tak gedhekke. Tenang ra. Soale niki selemer Bu, cok nyolong sabun. Ora guyon. Di mana tempat sing jenenge napa niku sing jenenge kamar mandi lah hal yang sangat privasi. Lah nggih. Mboten pareng diparingi CCTV ngoten niku. Mulane nggih kula tetel. Nggih. Seneng ya Pak, iki sowan kene. Bapak Ibu, ini ki kula sowan kaping kalihipun. Nggih. Panjenengan sedanten nggih percaya kula niki ya anaknya bapakku ini ya. Mirip toh? Mirip sekolah. Kowe aja ngono, kowe tak dudui ya, tak omongi ya. Piye Pak? Iki kowe ngerti sound system. Ngertos. Kowe disele kowe buluk ora apik. Heeh. Ning suarane lho, salone piye?
Salon kuwi isane banter mergane apa? Mergo Ana listrike. Ora. Ana powere. Saka ora. Lah apa? Sebabe ana ese. Kok Maksudnya iso? Lah salon nek ora ana ese gur alon. Engko kok ngayal. Oh ya. Nggih sampe tangi. Biasane ora wonten niku. Nggih leres. Ning nggih nuwun sewu panjenengan tetiga niku pancen sampun dipun antu-antu kalian para pepunden panitia mriki. Ah napa nggih? Nggih, saestu kau diantu-antu kados pundi supados jenengan terus Mbak Tatin, Mbak Elisa saged nglipur para warga masyarakat wonten ing Laladan Kali Pancur mriki. Nah, pramila saking menika mujudaken bab kehormatan yang luar biasa kangge panjenengan tetiga lho. Nggih matur nuwun jane kon gawe seneng lho aku kuwi susah ora ilok-ilok kon gawe seneng. Ning ya ora apa-apa. Awake dhewe iki ngestokke dawuh. Mboten lek susahe mikir napa lho, Pak? Walah kula niku ada lemah ra payu-payu. Nek lah apa? Mongko ning kutha lho. Lho, nek nang kutha kudune payune larang lho, Pak. Angger wong niliki Bali, Mergane piye? Nek kudune nek nilai yuk Bali. Mongko ya apik lemah ning pinggir dalan dawane 2000 meter. Dawane 2000 meter. Ambane sing dadi masalah. Ambone piye? 5 cm dadi ora Lemah cara ngendi iso kaya ngono kuwi. amen turahan got. Nggih. Ngawur kaya ngono kok arep Turahan got lho. Ya ora payu. Mulane Kok ku- dalan tikus sih. Lah sapa rek ning dalan tikus nek ora tikus arep metu ngendi? Ya, maksudnya ibaratnya ngono lho, Pak. Iya ngono wae kok ndadak nyenteri bapakne to. Pak ndonga, Pak, kangge Iya. masyarakat ing Kali Pancur. Nggih, leres. Nggih, menika mugi sedaya tansah pinaringan sehat, nggih. Mugi tansah rezekine lancar, nggih. Rezeki ingkang berkah barokah nggih, Pak Bu. Mugi Amin. tansah ayem tentrem guyub rukun sedayanipun. Amin. Nggih. Besok nggih wayangan meneh ya, Pak Amin. ya. Nggih pokoke nderek ndedonga mugi-mugi warga ing mriki tansah guyub rukun, bandol ngrompol, jumbuh ingkang ginayuh, sembada ingkang den sedaya rayu kang kestu, basuki kang kesti, gagah kang cinangkah, kecandak ingkang pun uyak. Amin. Mbak Elisa pripun dongane? Ayo. Padha bapak karo Mbak Yuku. Wis ngono wae malah apik. Biasane sing ngidumnya aku Ayo, dadi no. Elisa. Robek pisan-pisan kok diwali. Ah iki anu ngaturke panglipur ya, Pak. Oke. Nggih. Siji pokok siji engko ndak utang oke. Oh iya. Iki mau wonten pamundutan saping gunung nggih Pak Yoyo. Wonten. Nggih. Lan ugi menika saking pepunden panitia ugi ngersakaken mumpung jenengan bertiga rawuh fragmen ketoprakan Suminten Edan. Lho niku. Mangke. Pundi sing mang dhisike arepe Caping Gunung dhisik napa Suminten Edan dhisik? Saping gunung rumiyin. Anu mawon caping edan. Caping gunung ki mawon. Kok campur yo an. Lho engko ndak perkara ketoprakan ki engko keri. Dari kondisi yo. Saiki sampe gunung. Lek ngoten berarti Caping Gunung ingkang bawani putra kekalih mangke Nggih. sing jengleng jenengan. Beser, anu beres. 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 Nggih. Wiwit saking Mbak Tatin handayani coba. Ayo. Coba. Nggih. Saben bengi nyawang konang. Ayo Mbak. Ayo mumbul. Kok malah keteprek, Pak. Mumbule kapan? Jane iki kepiye? Mas, ling ngendang mbok aja kaya motor masih busine. Kaya motor mati busine. Angger aku ngene ping dudut-dudut ra urip-urip, dudut-dudut. Ayo Mas Agus. Yang Agus apa? Lah sapa? Ngawur. Sinten Pak? Sinten? Kenalan. Agus ngono kok ngayal. Mosok pengendang Mas jenenge- Heru. Lah nggih, Heru Su Agus. Ayo Mas Heru. Ayo, kok kek mangap, kek mangap. Kek Ya ngene. aku wis mangap lho, gari jelenge kok. Balenono kok ndak cukup uang. Ayo. Sing kaya apa? Piye? Caping gunung kuwi lho saben bengi. Lah aku wis saben bengi. Wah, mbok kene kok ndek daging. Oh, ayo Pak. Konang. Konang Mas, Oh konang. iya.
Nyuwun tulung Mas sampun dolanan wong tuwa. Nah, bapak iki lagi mumbul lagi kok dolanan. tibane iki mak jelek ngono lho. Wah, aku wis tau mumbul malah kecantel. Lah iya Mas. Bapak malah ngene. Engko neneng sing nyawar tak nek 15. Wah. Molas. Kona Ngapa, Pak? Ngapa? aku ki baru operasi ya. Operasi apa? Kukul. Kukul kok nang kono iki kukul apa? Wah, kukul ki ora nganggo KTP, manggo ning ndi oleh wae. Tak siri kukul ya Mbah ya. Lah hukume nek kukul iki nanggon pipi, apa bathuk, apa janggut ngono kok dadi nang isor barang ana kukule. Iki kukul cerdas milih nggon. Yen memandang Suarane anakku sing siji mengkaro nyongkrok kukule pindah. Wah, kukul kok pindah-pindah iki. Diomongi ora nganggo surat pindah ora apa. Kok gek-gek kukul kabeh, Pak. coba Pak. Nek ngomong kok ngawer, anu ngawur. Lah piye? Lah kene, coba. Coba Pak. Wis piye iki mau piye? Piye, Mbah? Kembang wae. Ya omong kaya bapak iki lho. Piye? Kembang Ayo. Rasa nggo efek ngono. Ya apa cepet. Terus Pak. Aku ki meng nyontoni Lah malah. aku iso Coba Mbak, kaya ngono iso ora? Ayo Kaya kowe. Bapak ngene lho. piye? Kaya Baleni, bapak. Pak. Kembang lewat. Apa? Ayo Tin, kowe anak wedok kudu iso. Ayo. Sik, aku ora iso Lambe ning ngisor ki lebokke slep. Lambe ngisor ndi maksude? Aja saru to. Lho, iki lambe iki ra ngisor dhuwur. Persepsine kene ndor, kene Iki ra ya, Pak. ngisor. Oh, kene lebokke. Lah sing jeneng lambe ra iki, mosok iki. Ya kembang lewat. Lah ibu-ibu itu guyu lho. Iki kok ana Kok iso teknologine piye? kok Pak Yoyo pengen nyobi, Pak. Kowe tak cokot tiket mau malah ra iso-iso ya. Ayo, malah siso ya aku. Wah, malah dodolanan lambeku. Loh, nyatane nadyan ngoten niku dadi rejeki jenengan. Dadi napa niku sedekah jenengan nyenengne piyai mriki ya. Aku ki muni kembang lebae, ngono ku iso gawe teras iso banget. Teras. Mergo kembang lebae. lambene kok iso berkibar ngono to. Kok berkibar pada Gak iso gendera. ngono lho. Anu sesuk nek upacara Piye, Pak? ngiliyo lambeku. Oh, iya. Nggo apa? Digerek. Lah jare iso berkibar. Ya ayo. Ya Tin, ada Tin. Wengah. Bener. Piye to, Pak? Ayo. Dipasno lah. Awas, jerawate, awas jerawate. Alah, alah. Alah, alah. Kok iso kompak ngono lagi ketemu iki karo yoga-yoga kok kompak jenengan? Aku ki jan gumen, anu gumun.
Ono wiyaga cerdas-cerdasenan. Iya. Mas Angkara padane. Lah ya jenenge Mas Heru, Mas Kris, Mas Dedi, Mas Waduh, Alah koyo Kemeruh. Mas Kris barang iki sing. lek Mas Herune bener, Mas Kris Dedi ora eneng ki jenenge kuwi. Dedi, Oh, ya Kris. Teguh kuwi ana. Adirin, Parman, Wagiman, Giyo. Iya barang iki lho. Iya no. Jeneng sepirang-pirang kok ora neng sing cocok. Lah sampean ngawur kok, Mbah? Aku ki ngawur cok bener kok. Mayo. Bagian iki, Pak. Bacot iki, Pak. Sapitan. Hei, Pacitan. Piye to, Pak? pacitan kok sap Pacitan, Pak. Kandhane aku ora iso kok kon bawa. Wong ning ndi iki ning kon caping gunung bawane iki pacitan ora kok sapiteng. Ora wurung ya ora ana. Ora wurung ya ora ana. Gak yo. Oh lah ya, pacitan. Ya jane gandeng jane kuwi jane. Suwi-suwi ya tekan kono ya. Pacitan lah panganan cara mbiyen kae to. Nggih. Akhire ya entek-entekan lek kuwareken ya sapi teng kuwi Ya bener ya. nek kok sapi tek gak wis sapi tek. Pacitan. Oh. Pak, sik mana tumpak tinting nek klik kenapa to, Pak? Iya. Kok aku kayak krungu klotok-klotok kene apa to, Pak? Jane. Oh kuwi to. Heeh. Aku gimbal bajing semaput. Monggo. Aku ndelok bajingmu, Pak. Wih. Wis tak tembak wingi wis ora. Ditembak. Oh, joget kok klotok-klotok iki. Kuwi yo telaten mentok Kayak kuping. krungu. Mbak Tati ini ya, Mbak. Nggih, kula oh ya. Pak, Apa? nek sinden mbokku Piye? mbiyen Piye? muni panas iki wong Piye? sinden ki ora lipenan kok ngene iki. Lah ngapa? Sinden ki do nginang. Nang jaman Zaman biyen. biyen gek susure gede banget ngono. Oh. Terus Bawa ki ora dicopot muni panas ngono ya. Fakah. Angger rampung bawane gek idu. Ngono. Gilane. Tani ya, Cah. Mula mbiyen ki ora ning pemerkosaan. Oh, lah mergane. Lah sapa sing arep memperkosa wong susuran ora nang wis. gila ya, Pak. Agene wong nang nyedakno wis susur ngoko ngakangmu ngoko. Mboten niku sinden sing sepuh-sepuh to. Nggih, biyen. Sing nom riyen lak mboten to. Mboten nek sampeyan ngoko ngakangmu. Aku wong ego akak. Mbokku ki ngongkon aku ling ngundang aku kok. Piye? Kalau ya ora kamu susur. Nah. Aku kok. Aku kok. Kok aku kok. Gak aku. Apa kuwi kerpe? Kok nasul kok. Wegah, Mbok. Oh, asem ki. Apa kuwi? Asem ki. Wah. Ngono ning. Ya, Mbak. Wah, Udan. oh, niki kajenge parikan menyambut gawe. Ayo. Oh, Ayo. Jeng. Dicucukne le Sinden, mangan sinden, ayam mangan panggang mangan. mau. Ayo. Weh. Nggih. Karo gule. Ayo. Iki aku nang endi kok nutupi nggih. kamerane. Pimpin saking Mbak Sundari, Mbak Sundari. Oh, silakan, Mas. Lian Sundari. Ayo, Syukur Mbak. yen ndongake piyayi kali pancur. Ayo. Mangan kencur. Mangan kencur. Kencur. Karo bayam. Wah, lelek-lelekan. Mugi warga kali pancur tansah ayem tentrem. Amin. Selanjutnya Mbak Tri Hastuti. Ayo, kudu cerdas sinden saiki. Ayo. Kukur. Wah, nek kuwi nyemoni. Mula arep nyindeni adusa to, Tik. Ayo.
Sampun no. Sampun. Kula senengane kukur-kukur trae. Iya. Terus karo ngemut driji. Aman Bu, mboten napa-napa aman. Mugi-mugi sedaya warga Kalipancen. Tansah kathah rejeki. Allahumma amin. Kula percaya yen penonton piyayi mriki piyayi budaya, le ngamini ngangge nada, ngangge tembang nggih Bu nggih. Allahumma amin. Yo jiro lu. Allahumma amin. Oh, piye Mbak? Piyayi kene piye Mbak? Nggih, ngoten niku. Lemen apa piye lho Mbak? Sae. Bekasi, yo selanjutnya. Monggo Bekasi. Nggih. Mangan cucur. Mangan cucur. Cacahe 5. Mugi-mugi warga masyarakat Kalipancen uripipun bagya mulya. Amin. Allahumma. Oh, ya ngono kok. Selanjutnya Mbak Dian, ayo. Liyane do mikir. Nah. Kentek ancur kowe engko mesti. Anggo kono Ayo padha. Nek sing keri dhewe Kowe ki mesti sing arep metune sik ngelatur. akeh. Mikir ki sik lodang. Pripun? Kok iso? Le ngarang ki rada longgar ngono gak ayo. Iya. Mancur Ancur. Dilapi, ayo. ana ing kono. Terus Mugi warga desa Kalipancur sembodo kang jinangka. Allahumma Kowe yo nyepake ngono nek didhawuhi cek ngono. ayo. Monggo Kita Tuku jamur guri sing di dhuwit guri kitok liyane ora iki. ning Surabaya. Duh. Masyarakat Kalipancur sehat sedaya. Allahumma amin. ngapunten Mbah obate keri niki. Mboten napa-napa. Monggo ingkang panjenengan Nduk Cahayu. Ya. Gudi. Beda iki ya. Wedi. Liyane ora-ora kok idi iki ya apa iki? Coba. Wedi jebul kukul ayo. Ngene Mbah Walu ya. Enak kukul kok pindah-pindah ayo. Ayo Nduk. Wedi. Gudi terus ditekem. Dua. Apa kuwi? Ibu-ibu tok. Ibu langsung doa. Sik to, aja ngeres to iki mbok menawa luweh ngeres meneh. Ayo. Dungane apik ngono kok malah luwih ngeres ora. Nggih. Yo. Sedaya penonton teng mriki mugi tansah ayem tentrem. Allahumma amin. Kowe arep niki ajendikan parian mboten? Mungkin wis nyiapke mendine. Kowe nyiapke, yo kowe nyiapke urung. Sapa aku to? Lah iya no. Ayo. Ya. Kok keri dhewe akiu. Iki. Ana sumur. Wis dienggo ra sida aku ndak aku jare aku ya. Apa itu ya? Ya golek liyane wong ya kreatif kok ya. Akeh kok sing ora akeh. Ya. Cacahe 5. Oh. Mugi warga Kalipancur tansah panjang yuswa. Amin. Allahumma amin. Ya kowe. Mbak Lisa, ayo. Apa ya? Ayo, gantian ur kowe ayo. Tuku es campur. Waduh wis dienggo meneh. Lah dadi aku bingung iki. Ya boleh aja Pak karepku ra mel-mel. Ayo. Tak go adus. Wah. Es campur gatus. Ora nek Es campur Banyu kok nek iso. KTP. Tinggo bebas. Iya. Warga Kalipancur piyayinipun gerap piyak semana alus-alus. Amin. Allahumma amin. Ya aku kari Ayo Mbak, dhewe. sing apik dhewe Mbak. Ya saenenge wong gur kari dhewe kok. Penting metu, Pak. Kang syukur Apa? nyunggi asbes.
Mugi-mugi warga kali pancur ya sing pegawe ya sing petani ya sing bakul ya sing karyawan ya sing buruh ya sing apa wae kabeh sukses. Allahumma amin. Akeh men to Mbah jenengan. Lah engko nek sithik argo. Monggo. Lah iya betul. Panas udan panas lengaling capek gunung Jatim? Maksudnya piye iki terusan? Lah jenengane teng YouTube lak kondang julak-juline. Tangkap ngono lho, Pak. Ditunggu tekekmu lho karo penonton wis ditekek. Wis tak chat kok. Napa? Melayu-melayu mergo nguyak walang. Melumpat bethek kecemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Nano. Ngono kuwi lek mengku yonane. Ora ngono. Mangan apem karo cadak ketimbang mendem ayo ngibadah. Nuwun sewu dumateng para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten ing dalu menika. Monggo dulur sareng-sareng sami ladedonga mugi tansah pinaringan kalih sambeka. Linangkung wonten ngarsanipun ibu ingkang taksih kersa rawuh monggo dalu-dalu. Ayo kabeh karo mesem guyu gotong royong supaya desane cepet aman. Nuwun sewu niki Pak Lurah lengarahke rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah. Contone lurah kene desane Gemaripan. Amin. Nuwun sewu Bapak Polisi